pun mampat saking item Nogosari ngendaken cangkriknya sapu angin ngendongnya cangkrik sapu angin sang begawan kapiwara wisarsa mampat manggo dhisik nganti tak cedhakno kananing anak burung Pregara Gatotkaca Sumawana Antarja kang nembe sedana pengayumaning punwa Anoman Yili Gatotkaca nggir wonten kasinggihan dawuh dalem Kanjeng Wa Sumawana Antarja inggih Kanjeng Wa ingkang putrapun Antarja ngaturaken sungkem ingkang kula pun Gatotkaca ngaturaken sungkem tak trima gak liwat puja pangestuku tampan ana nggir Gatotkaca Sumawana Antarja kula cadhong asta kali kangge jimat gesang wontening gumelaring jagat raya kula cadhong asta kali kangge jimat anggen kula gesang wontening jagat raya Kanjeng Wa wonten dawuh ngantos nimbali ingkang putra Gatotkaca iki dina nggir sliramu rong perkara Gatotkaca Sumawana Antarja jaga kananing ana ing teping siringing Karang Perdusun kene wonten punapa Kanjeng Wa iki dina Kakang Semar lagi nganakna pembangunan ana ing sajroning Karang Perdusun Sumawana iki dina Kakang Semar mbangun sumur bor kanggo kawula tani kang padha narakisma kula iki dina anak Gurung Pregara aja nganti ana manungsa kang wani mlebu apa wani ngganggu gawe kanane Kakang Semar bangun ana ing sajroning dusun Karangkletak bilih mangkaten Kanjeng Wa kula papake manungsa ingkang murang tata wantun rusak kanane Kakek Semar bangun wonten ing dusun Karangkletak lho ika rupane ana manungsa kang gumruduk gak panggih genderane wong Astina Gatotkaca Sumawana Antarja kasinggihan papaken lagune iki dina manungsa kang wani kalbu ana ing arep perdusun kula kandhani pinarak kula iki yo pamit
Surenggi Pramaraja mangatalak sundul anggoso mangatalak kinaryoso ndawa anggoso ya Allah turun suwe anggonku lumebana ing karang perdusun ana isi ana teping sirine ana satriya kang bagus sing warna nyengkra ing busana sapa sing dadi aranmu wani nyegak laku jantraku mlebu ana ing karang kletak ya ana ing karang perdusun manggo dhisik tambu kon iki sapa mijil saka ndi ana bidang kamu sapa percekamu wis ladalah nyandak dongkon junjung perceka manungsa kaya gak kena disopani iya aku Krida Pratala iya saka ngendi saka Dempok Petapan Guwa Kencana utusane Begawan Esmunggara wigatimu apa iki dina aku bakal rusak kananing Semar kang bangun ngembari pambangunan ana ing Praja Ngastina minta srayani wong Ngastina Kaparanyata bangsat kana sapa Gatotkaca Ratu Anom Pringgandani ya aku alap-alap sambil nyawa jagoning Dewa Suralaya eladi ala iblis aja ana waran nyimpang lho ya kon sing kudu nyimpang gak ana perkara golek perkara iki dina kon geger perkara kawan Ratu Anom Pringgandani Gatotkaca tak niati tak kajaki maju nek aku wis maju tebak dadamu mungker bangkemu kelakon ilang sukmamu nek kon gak gelem balik menyang negara Ngastina ana ing Dempok Petapan Guwa Kencana tak pedhot gulumu rondo bojomu bangsat kowe Allah mara tangan babi alas iki
Wonten dawuh wonten dawuh nimbali kula pun kono kawan nggih nggih apa ya Brimio sik ana tambah aja wis rada umur iki lho ya tambahan wis mengkis-mengki ya Nuwun sewu Nuwun sewu ndoro Astaga dunia waduh astaga dunia ya apa Dek, ono kawan wonten dawuh wonti Allah Dek aku kalah tanding kening Gatotkaca lho ya napa dhewek niki Gatotkaca niku jagoning Dewa Suralaya lho kupune gunting penitis idune den apa idune wedang gula kali kopi lho oh dikek ya apa ya dari sini dulu jangan tambahan sih ya iya mengkis senduan melaku 200 per kilo jam ya seworong kok ya alhamdulillah ya semangat dulu matur nuwun ya wis ngewangi aku nyambut gawe ya ngewangi aku soge ya mari ngewang aku tuku motor ya amin amin alhamdulillah Cok ya begini awake dhewe sak rombongan kang saka Juwoterjo iya sowen ana ing dusun endi kene Cak dusun Sambirejo Kecamatan Delanggu
Kabupaten Mojokerto. Oh, Sanggirejo Randung Genengan ya ya. Matur nuwun. Matur sembah nuwun marang panjenengane Kang Kinormatan selaku kepala dusun ana ing Sanggirejo kene. Iya, Masku, Mas Pawendra. Matur sembah nuwun lantaran panjenengane masakan awake dhewe kok ditimbali. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Cak ya. Iya. Iki acarane apa ya? Apa dulu? Ini acaranya apa? Ngeleboni sumur bor. Siapa yang telepon aja? Solo telepon gunung bor. Iku ya. Ojo sia-sia aja. Alhamdulillah aja yo iya. Sampai siji peresmian pompa air kaping loro ruang dusun. Enak cak nanggape gak dobel lah ya. Adekno siji ngene. Tapi iki jarene Agustus kate nanggap wayang maneh. Amin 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 cak. Amin mesti aja. Amin. Ya iki sesuk nek insyaallah iki ya maturi Mas Polo sok nek apa sumur bor sing nduk Sukosari mari nduk kono ya wayangan maneh. Oh ngono. Dadi awake dhewe wis di-booking ya. Iya. Aja lali ndung jaluk panjer sing akeh, Dik. Aja kuwatir ya. Iya. Beres kok ya. Apa jek ado ya. Iya. Riko iku. Tapi aku seneng ambek kanca pancak dino iki ya. Aku eling kaya apa lakone Kartolo tumpeng maut ya. Iya. Iya. Tumpeng turun diikralno wis padha kok. Dawate ilang. Lah iya, koyokan dawet ya. Iya. Barokah itu. Alah. Sing mandekane sapa? Bapakmu mani sapa? Iya ya, iya. Wis kan pokoke. Niki kok dagel ae iya, Nduk. Matur nuwun. Seneng pokoke aku cak dina iki. Mulane aku wayangan mangguyang dulu ya. Aku mandi ceritani Masku kemekel arek. Kok iso kaya ngono. Jenenge wong karo ya apa ya? Bange mambu yo. Lawate mambu. Lah ya tandang yo isi lho ya apa iya. Ala dene pisah meneh. Alhamdulillah. Matur nuwun dong. Guyon enggak ya? Iya. Nek kang ini lah. Gak guyon ya. Gimang matur sembah nuwun ja. Iya, gimang oleh andekan-andekan anyar du. Ya. Iya, tanggal 6 bulan 2 sesuk. Oh ya alhamdulillah du. Oleh ku ndonga ya. Kosong ora usane yo. Iya ya. Iki mang oleh tinimbalan ana ing dusun Wonosari, Sumber Tanggul. Mojosari, Mojokerto, alhamdulillah. Iki mang Bapak Sis kang saka Wonosari iki mang sinemoni awake dhewe. Oh iya, matur nuwun. Tanggal pira, Ndu? Tanggal 6 bulan 2 ya. Lho, kurang pirang dina, Ndu? Kurang 5 dina ya. Lah iki wedangi metu, Ndu. Enak ya. Enak. Alhamdulillah ya tanggal 6 bulan 2. Terus tanggapan mana tanggal 7 bulan 2 jangan nanti. Anak luar kene ya, anak dusun Sukosari. Anak dusun Sukosari. Anak daleme Mbak Pendi utawa Ki Mangku Praja. Oh ngono. Uga saya selaku pimpinan campur sari. Dilaras. Terus Pak Ropel nyanduk genengan mbok kon niku wis neweket cak wong botol ya apa. Kalau butuh ya apa cak ndolek-ndolek dhewe mak bapak ya wis gak duwe. Lah iya, ayo paletre keduren. Lah iya, tadi tanggal 7 wayange ana Sukosari.
campur sarine ana dusun genengan ya oh bareng-bareng ya iya enak gitu oleh rokok kiwa tengen ya deh ya iya baik sak dawete ya dawete iya menika enten sego golong ingkang amruhi wong golong-golong golong-golong apa golong-golong isin lah iya dulu lah iya mbak Andi lah iya matur nuwun caya matur nuwun iya dimang yo kiro esuk ana bali dusun kono ya iya mending esuk tambah wakil mek Mas Wolo iki ya tambah akeh saiki dak aja kuwatir kowe beres kowe Dek, wonten dawuh. Aku sampeyan guyu to. Lho. Dheweke joget. Allah. Aku iki tegese wong susah wong pala kok wong joget ya, Bre. Iya apa? Lho. Nek dheweke jogetan nileko gampil rangket-rangketanipun. Ya Allah. Lho kek ya nggih kersanipun disenggahi waranggono 6 cacahe 6 ya iya iki kakean nduk nek iki kakean nduk alhamdulillah iya oh ini dapat amplop ya ada terima kasih terima kasih panjenengan jak teko Pak Tuwa apa beres baik terusanipun disenggahi sinden 6 cacahe nggih foto yo lampune dipadangi cak Ri dipadangi cak Ri cek ro ayune yo apa kimplah-kimplahe koyo dodo gule ya ayo Cak Ri oh duwe bayarane wis mari arek kok CR ya iya aku tak joget dik lho monggo watak cedhun keparat Gatotkaca sinden ya senggak nampak mendoglat tepung makul dino yo angap kok gambangannya banyak ini ya kayak lumayan sana haji ya iya bos wah lantur dek lho biasa lantur dek senggak bareng sing dawa nyeneng londo nyeneng ya ini tak jatuh dengan ya rame gitu Cak rame ya rame kayak oh bantengan wis temenan tuh panjai kompak sindene ya ayu kira ngene Cak 7,5 susuk 200 adine ayo dah ayo mbok rame gak rame itu lakoni apa di kelas menu bercinta aduh
Kaca aja ana pangan. Ungalno diadamu tak gepuk ing tanganku nek gak jeblong aja kuundang krida. Angkara. Tamakno tanganmu gak bakal mbresat dodoku nek bungsuhan iya. Awas. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Iya pisan kas. Nanti dok, mungkin dirgantara, mungkin mbungkau muduna dok, mbungkau papan jembar muduna dok, mbungkau. Aku wong pedhot kekot-kekot yen perang ing dedaratan, mbungkau aku wong pradana. Mungkin mbungkau muduna, mbungkau. Dok, tahu dunia jok mayu duduk watakku. Jari mudun. Lho. Enak duk dukur, enak duk ngisor duk ka obah. Muduna duk. Mbogao, muduna. Mbogao, muduna. Tahu dunia jok mayu iya.
tanpa pamit jangan ira keponter-ponter kopi ngilang tanpa pamit jangan ira arsa mringke ponte wir ponter ayo ngelili reganing Gatotkaca iki dina yen iso nandingi kridaning Gatotkaca